Lur, Purna Jadil saniki. Ya iki lho jangganong enek sing wedok uga. Malam hari ini juga dihadiri salah satu jangganong maestro Caleke dari Surabaya. Caleke. Gue panuwun lagi Surabaya. Caleke sembah nuwun semangate rawuh ning bumi Ponorogo. Matur sembah nuwun Caleke. Maestro Ganong. Ayo Kang. Ho a ha e he a. Matur suwun Caleke. Asli Pakunden Mboro Surabaya. Tak terus budaya mulih Ponorogo. Matur sembah nuwun Kang Leke. Yo, jatile kulon kabeh. Ganongan kulon kabeh. Aja nek senengetan. Budale siji-siji ora le bareng-bareng. Nggih, lek wis teko etan wis ora sambale kulon. Ayo. Yo ndang, budal kendi. Ditoto, Josika ditoto Yos. Lah wis teko etan wis ora bareng ulon. Cuwilik iki. Bayu. Iyale. Ampuh. Yo. Hop. Lek wis teko etan sampun. Nggih. Pisan-pisan mawon sampun. Ayo Dang. Ayo rada cepet Le. Ayo Dang. Ayo Dang. Mundur. Ya, awas Le. Saya jajal. Barisannya dikai telu cepet. Kami kejar. Ayo telu. Cepet. Ayo Dang. Ayo tengah pinggir kono. Ayo. Ya Allah. Ya aduh. Ayo Le, telu. Wes. Wayahe Yosika. Udah karanu. Wes. Wes cukup. Waktunya selalu. Ayo. Stop. Stop dulu. Ayo langsung tuweane. Ayo Dang, ayo cepet. Ayo Dang. Dang. Ayo. Kandung. Hop. Ayo. Hop, liane rasa. Ayo sing tuwe. Hop. Hes. Siji. Wes liane rasa. Sing tuwe wae. Os. Siji. Ampuh Le. Ayo. Hati-hati. Ayo. Penonton tepuk tangannya Mundi. Ayo Dang. Awas.
lho ya. Besok golek wektu sing luwih dawa. Cukup. Kanongan cukup. Cukup. Cukup wis, cukup. Pak Matka ngomong cukup ya wis cukup. Jessica ayo. Kanongane tarik mundur. Nah, tepuk tangan menolak. Atur suwun di ampuh. Penonton dibuka dulu. Dadake mlebu. Awas, mundur. Wetan dibuka, kulon dibuka.